Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdas sadiqa fi qawlihi wa fi'lihi wal muballigha anillahi ma amarahu litablighihi li khalqihi min fardhihi wa naflihi abdun arsalahu Allahu lil alamina basiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, jamaah Majelis Taklim Musholla Al-Muttaqin. Mudah-mudahan jenengan sedaya jamaah Majelis Taklim Musholla Al-Muttaqin ditetepno Allah Subhanahu wa taala boten musholane tok sing muttaqin ning jenengan nggih muttaqin. Jenengan dadi hamba-hamba Allah sing muttaqin, sing duweni tondo, duweni ciri napa to niku wau maknane muttaqin. Salah sijine ngeten niki. Tiang-tiang sing muttaqin niku tiang-tiang sing selalu butuh karo Gusti Allah. Tiang-tiang sing jenenge al-muttaqin takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Wong niku mbah sedelok mawon niku kelangan rasane kalih Gusti Allah mbah. Makane luar biasa. Nggih. Alhamdulillah niki kula pertama mriki ning kula ndelok ketoke masyaallah niki mudah-mudahan ahli jannah kabeh. Nggih, muttaqin kabeh ahli jannah, pecinta-pecinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, majelis ngeten niki luar biasa manfaate. Nggih. Pomo donya kok mboten enten wong sing kumpul zikir marang Gusti Allah, niku donya niki pun dilangno karo Gusti Allah. Donya niki pun ditowo terus menerus bakal silih berganti musibah, silih berganti bencana, silih berganti Allah Subhanahu wa taala turunkan azab. Mergo enten tiang-tiang kaya jenengan ngeten iki. Subhanallah. Akhirnya napa? Rahmati Allah Subhanahu wa taala mandap. Maghfirah Allah Subhanahu wa taala niku wau disebar kali Allah Subhanahu wa taala. Ning kadang sing linggih ning kene iki gak rumangsa entuk rahmat. Ngene apa nggih, Bu? Nggih. Ning nek berkat entuk. Berkat entuk nggih. Alhamdulillah lah. Nek berkat niku cetha marahi gitu. Mangkat engko nek mulih berarti nggawa berkat. Nggih. Padahal luweh mulya, luweh aji berkahe Allah Subhanahu wa taala. Ning kadang-kadang keberkahan niku wau mboten krasa. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Idza qa'ada qaumun yadhkurunallaha ta'ala illa haffathumul malaikah." Nalika menungso niku kumpul dadi siji sak panggonan. Luweh-luweh niki kumpule teng omahe Gusti Allah. Masjid, musala niku ana sing duweni. Enten jenengan wani ngakoni kuwi omahku ngono masjidku wani. Seneni wong akeh jenengan. Nggih.
Masjid niku ben cilik kaya apa, elek kaya apa, niku wong sing sugih, wong sing duweni kedudukan, wong sing duweni donya tetep teko teng masjid. Ning nek omah durung tentu. Nggih. Meleh-meleh niki kumpule teng daleme Allah Subhanahu wa taala, teng Baitullah, omahe Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong sing mlebu teng omahe Gusti Allah, terus napa? Terus dihidangkan kali Allah Subhanahu wa taala hidangan-hidangan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dihidangno zikrullah, dihidangno istighfar, dihidangno takbir, dihidangno ngeling sujud marang Allah Subhanahu wa taala, dihidangno sholawatu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wong niku mulih mesti wareg lahir batin. Beto nek jenengan mertamu teng omahe wong. Wong sugih zaman sakniki meneh lah ya Allah wis ngenesakno. Wong sugih niku lho omahe gedhong, gedhi, mobile mewah. Assalamualaikum. Ngono kadang sik diinceng sik sing teko sapa. Aduh. Anake kon metu, Pak Era ono muni Pak Era ono. Jenengan kok napa enten sing sak watan niku enten, Pak? Wonten. Tiange enten teng mriki tiange. Mboten tapi kan mboten enak. Lah yo niku kadang sok diengok sik ngoten ning nek Gusti Allah jenengan teko model napa mawon ahlan wa sahlan dibuka pintune Allah Subhanahu wa taala. Mlebu ya Allah. Jenengan lambuk wong kere ora duwe nggih pakaiane ya ora mewah-mewah ning pokoke sing penting suci sekona. Nek teko dhisik manggone teng pundi? Ngarep ora mungkin ning mburi. Nek teko ndi? Ning nek sing zaman sakniki ya beda wong ngaji zaman sakniki iki tekone dhisik ning milihe mburi yo ben iso sendean jare ngono. Ya, milihe napa? Mburi. Lho jenengan dhisik teng ngaji ora aku ning kene wae ben iso sendean jare ngono ki. Tekone gasi milihe mburi. Ngono entuke berkat ora padha mbek sing ngarep mbuh lho ya. Nah, gitu. Nggih. Lah, nek marang omahe wong niki durung tentu jenengan entuk padha. Teko gasik maune ning ngarep bang sing teko wong sing luwih duweni kedudukan, anu nyun sewu jenengan geser mriko niki dinggokke wong sing lho. Iki napa nggih? Suguhane alah apa meneh suguhan. Nek zaman biyen kula sik seneng bertamu nang omahe wong sugih. Mergo nek wong sugih suguhane mesti panganan sing penak. Omben wah mesti enak. Saiki ora. Tambah sugih niku sing dicepakno ning nggon meja aku sak mene iki. Walah mbek niki aku ane gede-gede sisan. Wong sugih-sugih aku ane separone. Nggih napa nggih? Cilik-cilik sakmene masyaallah pelite ra karu-karuan. Nggih. Padahal nek cuman banyu wong zaman biyen niku teng ngarepan terase niku kayak kendi. Wong lewat kabeh entuk ngombe, kenal ngombe, ora kenal ya Lho nek sakniki ora. Nggih. Lah niki mulyane dadi tamune Allah Subhanahu wa taala, nggih teng griyane Allah Subhanahu wa taala niki nek nggawa atine, le teko niku atine digawa, le mertamu niku atine digawa, aja ditinggal nang omah. Nggih, pikirane digawa, gak usah mikir omah, gak usah mikir utang, gak usah mikir dagangan, mikir liyane keri kabeh. Enten napa? Ya aku ketemu karo sing duweni donya. Aku bakal mertamu karo sing duweni donya saisine. Aku kudu napa? Gawa semua zahiran wa batinan kudu tak gawa tak depno marang sing duweni donya saisine. Supaya napa? Engko aku mulih niki wau nggawa rahmate Gusti Allah. Sing maune pikirane sumpek, maune atine jengkel, niki balik ilang kabeh. Mergo nalika wong niki kumpul dadi siji terus zikrullah hafathumul malaikah, panggonan niku dinaungi malaikat rahmate Gusti Allah. Wa nazalat humus sakinah, atine wong sing teng mriku niku didadekno Allah taala sakinah, tenang, adem, ayem, tentrem luar biasa. Mergo ati niku satu organ tubuh manusia sing gak iso diraih, gak iso disetel,
karo menungso. Niki nek mboten jenengan jane yo ora tak kandhani model ngeten-ngeten niki. Niki khusus niki jane. Nggih. Ati niku makane wong niki sok do mikir piye carane ben ketok ayu, ben ketok ganteng. Oh niku jenengan rekayasa piye wae iso ketara. Oh, sing pesek iso didadekno mancung. Lho ya to. Engko sing pokoknya jenengan sakarepe, jenengan iso owahi napa mawon nek raga sing liyane niku jenengan iso owahi. Nggih. Ning nek ati ora iso. Ati niku jenengan pun piye-piye ora iso mergo ati niku terus sing gantung marang Allah Subhanahu wa taala. Mergo ati niku sing dadi panggonan nadhrah, pandangane Gusti Allah niku mung teng atine menungso tok mboten teng liyane. Cara sing mlebu surga niki kok kudu wong sing ganteng. Waduh, sing elek engko piye? Lho ngono to. Cara mlebu surga niku kudu sing pakaiane kok sing mewah. Lho, sing ora di pakaian mewah piye? Ning sing mlebu swarga niku biqalbin salim illa man atallaha biqalbin salim, sing atine selamat. Sing liyane gak dipetung mbek Gusti Allah. Nah, nenangno ati, nyelametno ati niku salah sijine teng panggonan ngeten niki wae. Teng panggonan-panggonan sing panggonan niku dinggo ngeling-eling marang Allah, zikrullah. Alhamdulillah kula panjenengan dikumpulno Gusti Allah, ditakdirno Allah Subhanahu wa taala kumpul teng panggonan model ngeten niki niku bukti nek enten setitik takwa, setitik iman teng jero ati sing nembe napa? Nembe diitik-itik Gusti Allah, yo jare kowe iman. Yo jare awakmu takwa. Ki lho ana undangan pengajian, mangkat apa ora? Abot pengajiane apa anggot abot TV-ne. Lho. Ini sakniki untungnya pun bar, Pak. Wingi Piala Dunia, wah pengajian sepi kabeh sampean. Kula ngaji teng pundi-pundi jam 10, lho kok do mritili, anu tat Piala Dunia lah ya Allah Gusti, Piala Dunia kok ngalahno Piala Swarga. Lho. Nggih. Abot ngendi? Takwa sing sithik, iman sing sithik niki wau diitik-itik diundang oleh Allah Subhanahu wa taala mangkat ora. Imanmu sing sak titik niki arep mbok gedhekno napa ora? Takwamu sing sithik niki arep mbok tambahi napa mboten ben supaya napa uripe teng alam dunya niki wau dadi tenang, tatmainnul qulub bi zikrillah. Ati niku adem ayem tentrem mergo napa atine selalu eling marang Allah Subhanahu wa taala. Nggih, disyukuri nikmat sing paling luar biasa nggih niku nikmat iman. Iman niki jenengan syukuri mengke jenengan insya Allah liyane bakal nikmat. Wong sing gelem nyukuri imane sing teng jero ati mengke langkah kakinya kehidupannya berupa apapun, rumah tangganya, jual belinya, bermasyarakatnya, semuanya akan ditata dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kula panjenengan sing hadir teng mriki kategori termasuk hamba-hamba Allah yang mensyukuri nikmat iman daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal salatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Sayyidina Rasulullah Al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahli baitihi tahirin wa ashabi Rasulillah ajma'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Nggih, kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niku sing merjuangno Kanjeng Nabi. Nggih, yang membawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ke muka bumi ini tadi adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Dengan senjata akhlakul karimah, dengan kebaikan budi pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in terus semuanya mengikuti Nabi Muhammad sampai abauna wa ajdaduna sholihun. Sampai wong tua kula lan panjenengan.
luwih dhisik kenal karo Kanjeng Nabi. Makanya zaman lahir dhewe nek lahir niku diadzani mboten? Diadzani mboten? Salah sijine maksude napa? Sadurunge krungu napa-napa ben krungu jenenge Gusti Allah. Durung krungu lagu, durung krungu omongan, durung krungu napa mawon, krungu kalimat sing nyetakno namung asmane Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Lho. Niku maknane berjuang wong tuane dhewe niki debak-debake kepengin ki anakku lahir ben kenal karo Gustine. Ben kenal karo nabine wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong tuane wis merjuangno dhewe niki apik. Kenalno ro Gusti Allah, kenalno ro Kanjeng Nabi, hayya 'alas shalah. Wis dikenalno undangane salat. Ning kadang gedhi malah ora mangkat. Kadang begitu tuwek. Sing azan mriki sinten sing tukang azan? Niku. Jenengan azan banter suarane, Pak. Pak Don kula ngerti kula kanca kowe cilik mbek Pak Don niku ora usah gembur. Ngomong tok banter suarane. Bu nek saiki. Sing azan bantere ra karuan, hayya 'alas shalah. Sampai kadang watuk-watuk meneh tuwek-tuwek ngene iki mah. Gitu. Ning sing teko ora ono. Nggih. Niku nek janjane jenengan ditakoni ana azan niku jenengan krungu apa ora? Krungu. Nggih, musolane sebelah ngendi jenengan ngerti? Yo ngerti apa wong ning kompleke dhewe. Niku kira-kira kok mbek merem wae jenengan tekan musola. Mergo napa apal dalane. Kupinge krungu, matane weruh. Ning mergo sing kebumpetan atine ora mangkat. Meneh kok sik asik weanan. Aduh ya Allah. Wong salat kan mengko sedelok ya iso jare ngono. Gitu. Mergo napa? Mergo niki wau. Nggih. Makane nek gak diperjuangno iman niku nek gak diperjuangno takwa niku nek mboten diperjuangno ngungkuli duit. Ilange niku ngungkuli duit. Dhewe kan sok ngomong lah ya duit ki ketoke kok ora krasa nembe entuk kok wis entek meneh ngono ki mau. Gitu. Ketoke kok alhamdulillah ki meh entuk rezeki. Begitu duitnya teko delalah kok ya butuhe teko. Subhanallah. Kaya weruh, nggih. Butuh ki ngerti, angger duitnya teko butuhe teko niku subhanallah. Nah, iman niku luwih melih nek jenengan mboten jaga tenanan niki iman niki dengan apa? Dengan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mendekat kepada apa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiar. Sing ijik mung tandane tok lho. Sing ketok tandane oh Islam. Ya Islamis. Oh aku ketemu sholat Id loh, ketemune sholat Id malahan. Gitu. Mendingan kok sholat maghrib ora tau ketemu, sholat zuhur gak ketemu, subuh gak ketemune. Wah aku ketemu sholat Id bukan bianyar. Keluarga seragam saka bapak ibu sak anake 5 seragam. Niki kula niki wonten adalah takok karo takmire jenengan sing anu. Iki ada request bab napa? Mboten enten Ustaz sak karepe jenengan. Sak karepku aku ngaji sak karepku ngeten niki. Gitu. Ning nek ana judule mah niki kula sesuai judul anu tat jelaske bab salat jauh niki sak karepe jenengan mawon tat pokok piye carane umat niki saged. Nah niki kula ngaji sak karepe kula ngeten niki. Islam kae. Lho kok kowe ngerti wah aku ora tau ketemu ning masjid ning musala ora tau ketok. Pengajian ya ora tau melu, tapi aku ketemu salat Id wingi karo bodo haji dum-duman daging teko dhekne. Lah ya Allah. Gitu. Tapi ya sik alhamdulillah sik dianggap Islam, sik dianggap mukmin. Lho niku rahmate Gusti Allah jenengan nek kepengin ngerti. Kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala marang hambane niku luar biasa. Ngungkuli kasih sayang sing ana teng alam dunya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala teng Quran niku menceritakan betapa sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Nabi Muhammad niku lek kepengin umatnya seneng, Nabi Muhammad lek kepengin umatnya bahagia, Nabi Muhammad lek kepengin umatnya niku mendapatkan keberhasilan, kesuksesan dunia akhirat niku sampai saben dina dilakoni nangis karo Gusti Allah.
Awake dhewe ora tau nangisi awake dhewe. Ngene apa nggih? Ora tau kok nangis golek njaluk ngapura karo Gusti Allah tahu jenengan? Ora tau. Niku Allah taala lek ngabadikno teng Quran naudzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh Allah taala lek ngendika, sungguh aku datangkan kepadamu, aku utus kepadamu seorang rasul dari jenismu sendiri. Maksudnya Dewi menungso dikai rasul kai nabi yo menungso. Nabine menungso, nek ora milih Nabi Muhammad malah milih jin. Luwih kenal mbek jin mbek Nabi Muhammad. Luwih kenal mbek setan timbang mbek Nabi. Lho niku nyoto lho Pak, kula mboten ngapusi jenengan niki kula ngomong apaanane. Jenengan nek menawa omah suwung mesti jenengan uga ana jine, mesti ngerti jenengan. Lah apa tau ketemu jenengan mbek jine omah kuwi. Tapi jenengan ono aku nek lewat kono merinding terus kok mesti yo lho ngono. Koyok sinyale jenengan koyok gatuk karo jin koyoke. Ngono wit gedhi, ngono melih tenan. Aja lewat kono lho. Lah napa apa? Gendruwo. Lah kok tau ndelok urung tau. Lah kok ngerti? Ya aku krasa oh, berarti sak jenis mbek kowe iki. Sinyale padha. Ya menungso kok sinyale jin kabeh. Undangan maulid banter-banter sholli ala Muhammad ora ono sing teko, ora ono sing nyauri. Ya Allah, padahal cintanya Nabi Muhammad kepada umatnya azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum. Ya Allah, jeung Nabi niku diriwayatkan di dalam hadis, ya, diriwayatkan di dalam hadis Nabi Muhammad itu nabi yang paling akhir, khatamun nabiyyin wal mursalin. Ya, khatam penutupe para nabi lan para rasul. Ning Nabi Muhammad gak bakalan Gusti Allah buka pintu swarga. Gak bakalan ana menungso mlebu swarga sadurunge Nabi Muhammad, sadurunge umate Nabi Muhammad mlebu teng jero swarga dhisik. Dan diriwayatkan Nabi Muhammad tidak masuk duluan. Nabi Muhammad pintu dibuka, Nabi Muhammad keliling teng mahsyar, Nabi Muhammad keliling teng mizan, Nabi Muhammad keliling dihisab, keliling goleki umate, aja nganti ana umate sing kececer, gak iso lewat nglewati hisab, nglewati mizan, nglewati sirat, gak iso lewat di apa disyafaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedemikian besar kecintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Maka ketika kita hidup di alam dunia, begitu mulia orang tua kita mengenalkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu mulia orang tua kita mengajarkan kepada kita, "Le, aja ngono, aja rono kae apik, sing apik rene iki lho, sing apik rene." Lho. Mergo napa? Kae barang sing haram, iki barang sing halal, iki sing hak, iki sing batil. Niku sing didik wong tuane dhewe. Nggih napa nggih? Mergo napa? Kepengin anak-anak niki wau dadi anak-anak sing solehah. Kepengin anak-anak niki wau iso napa? Iso ngikuti dalane wong tuane sing soleh, kenal marang Gustine, nuruti perintahe Gustine, ninggalno larangan-larangane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Maka sing kepengin entuk rahmate Allah Subhanahu wa taala dunia ilal akhirah, monggo kesempatan umur yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita manfaatkan sebaik-baiknya. Ya. Meskipun kaya sing kula critakno wau, jenengan asal Islam tok niku mun selamat. Pun bejo. Pun luar biasa mergo perjuangane Kanjeng Nabi, mergo kasih sayangnya Nabi Muhammad, mergo napa? Ghufran napa jenenge ampunane Allah, welas asih Allah Subhanahu wa taala. Ora tau sapa masjid, ora tau nyang musala, sing penting KTP-ne Islam. Niku nek wayah mati gawa masjid mboten? Gawa mboten?
Niku jenengan kabeh kena kewajiban salat mboten? Kena. Kena kewajiban ndongakno. Jenengan ora kena muni ora usah ora tau sapa masjid tok dhewe kon nyolati. Ora usah salat kabeh jenengan woro-woro kabeh wong sak kampung aja entuk nyolati. Dosa kabeh wong sak kampung. Ngene apa nggih? Mergo wong elek ki mau ahli maksiat ora tau ibadah kok misalkan kok jenengan woro-woro ora usah disolati wong ki ora tau sapa masjid mendino maksiat mendino nglakoni elek gak usah jenengan solati niku sak kampung saka ustate kiyaine kabeh sampai umate dosa. Kudu ana sing nyolati berarti luar biasa perhatian Nabi Muhammad, perhatian Allah Subhanahu wa taala supaya apa? Supaya kita saling mengasihi satu dengan yang lain, saling mengingatkan satu dengan yang lain. Yuk diwayahi ngaji, yuk ngaji. Mudah-mudahan dengan berkahnya majelis taklim, dengan berkahnya yasin tahlil, dengan berkahnya maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya nopo penyakit hati sitik-sitik niku dibuang kali Allah Subhanahu wa taala. Penyakit sing ngebaki ati nutupi ati saka rahmat hidayah Gusti Allah niku akhirnya sitik-sitik dihilangi kali Allah Subhanahu wa taala. Niku manfaat terbesar yang tidak terlihat dari majelis taklim. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh majalisul khair an taj'alahul khair walau kana syarr. Nggih, majelis sing apik, majalisul khair, panggonan sing apik, majelis panggonan tempat duduk tongkrongan, nggih, kongkonan sing apik niku wau an taj'alahul khair. Bakal dadekno wong sing linggih ning kono ki dadi apik. Walau kana syarr, walaupun wong kuwi maune wong elek. Teko aku tak melu pengajian ya toh yasin tahlil jedes teko linggih wis iki wong iki ora iso ngaji wong takoni alif ki bengkong apa lurus ora ngerti ya toh wawu ki miring apa ora ngerti pokok ora ngerti apa-apa ning melu yasin tahlil ben kemis yasin tahlil seminggu sebulan setahun oh wong iki mau jenengan bukakno juz amma kon maca suratul ikhlas diwaca aku ora ngerti alif bengkong apa lurus aku ora ngerti kok wawu bentuke piye ra iso ora iki waca ora iso aku ora ngerti ning ora usah nganggo buku kon maca surat ikhlas hafal surat falak hafal annas hafal fatihah hafal awal surat yasin hafal ayat kursi hafal akhir suratul baqarah lillahi ma fis samawati sampai akhir apal lha iso kabeh lempuh ora ngerti aku pokoke ngono tok ki mau ngaji kuping melu yasin ta lho dadi apik ora ki wong ki mau maune ora ngerti apa-apa ora apal apa-apa wis ora ngerti apa-apa blas ning pokoke ben malam Jumat yasin tahlil teko ning nggih mburi dhewe ora apa-apa you know wong sing penting sik melu lho majalisul khair anta ja'alahul khair walau kana syarr walaupun maune kowe wong elek mau nek krungu apa-apa misuh, mau nek krungu apa-apa dier gembor sik. Sakniki mergo kulino ngono ki mau berubah. Teko majelis Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok liyane kok melu-melu akhire. Mau nek ora ngerti ki piye ki mau sholli alaihi ki apa ora ngerti maknane apa ora ngerti kabeh kan ngono. Wong niku kabeh maune ora ngerti, Pak. Ngene apa nggih? Ora ana lahir ceplok kok ngerti iki ana apa ora? Yo ora ana pilihan nek ana ngoten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana tunggale siji tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ning nek menungso liyane lahir ora ana sing ngerti apa-apa, ora ana sing iso apa-apa. Kumpul ki mau majelis Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau neming seneng. Wih nak mauludan kono napa balik entuk sego berkat kebuli. Iwake kambing jare ngono. Nek maulud kan biasanya simbolisnya mbek napa? Kambing gitu. Wah enak-enak mauludan ning kono mauludan meneh ana habibe ganteng-ganteng masyaallah biasanya ibu-ibu seneng gini ana habib-habib sing ganteng-ganteng ngono ki mau. You know? Nah, tapi teko maulud gembar-gembor sholli alaih lho you know. Nah, sholli alaih gembar-gembor tok ora ngerti. Sampai asraqal Allah ya Nabi salam alaika melu ngadeg. Tambah bingung meneh ki melu asraqal ki malah tambah bingung.
mau linggih ngembar-gembar sallallahu alaihi ki wis bingung, ngadeg asraka tambah bingung mergo napa? Kok nangis napa kae? Lho kadang asraka enten sing nangis lho. Enten mboten? Ya apa mungkin jempolnya kepidak sebelahe ngono ki mau. Lho ya ora. Lah kok nangis yo? Kae kono kok yo nangis? Ki apa sebabe? Bingung niki wong niki wau. Nggih. Akhirnya napa? Teko terus. Berikutnya minggu ngajengi teko melih, minggu ngajengi teko terus. Terus mergo napa? Mergo entuk hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sampai akhirnya dalam salah satu rawi di dalam Maulidil Habsyi Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi ngendika salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih wa yambasitu nuru sirri ta'alluqi bihi wa hubbih wa yuktabu biha bi inayatillahi fi hisbih wa ala alihi wa sahbihi alladhi nartauqa sahwatal masjid bi qurbih. Tandane wong cinta, salah siji tandane wong cinta niku lesane bibiri mesti bakalan sering nyebut jenenge wong sing dicintai. Niku mesti tandane wong cinta, ya, cinta niku nanti yang menumbuhkan kerinduan di dalam hati. Rindu niku mboten mergo adoh. Ora ketok kangen, walah cedia oleh ning jenengan ora cinta, orang duwe kangen. Sing dadekke kangen niku cintane bukan jauhnya. Yang menjadikan hati ini nanti seperti teriris-iris ketika apa? Ketika kita mengerti, ketika kita memahami orang yang kita cintai punya makna, punya arti di dalam kehidupan kita. Sampai nanti seringnya sallallahu alaihi seringnya hadir majlis maulid lesane bersolawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai Allah berikan hubungan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Bukan kita yang menghubungkan, tapi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hubungan di dalam rohaniyah kita dengan rohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai paham, ya Allah, ingkone ora entuk syafaate Kanjeng Nabi piye aku sok ben. Mulai mikir, kingko sok ben nalika sakaratul maut nek aku gak di syafaati Rasulullah, lesanku durung tentu iso ngucap kalimat la ilaha illallah. Piye niki kok aku sok ben selamat ora teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mulai paham uripku ora mung teng alam donya tok. Ora mung golek senenge donya, ngumpulno bondo donya, ngumpulno nikmate donya. Ning aku kudu mulai mikir sok ben kaya aku pas delok kae tanggoku dipikul, digawa masjid, diterke tang kuburan, ditinggal dhewe nang kuburan, anake gak melu, bojone gak melu, bondone gak melu, engko sing ngancani sapa? Mulai mikir. Mergo napa? Atine mulai lembut dengan zikrullah, lembut dengan sholawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo napa? Hatine mulai sering krungu kisah-kisah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana baginda Nabi memperjuangkan umatnya dari mulai kehidupan beliau sampai kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, niku mulai kudu dipahami. Nggih, nek ora yo saenake dhewe terus. Nggih. Makane ngaji niku penting. Nggih ibu-ibu nggih. Ngaji niku ampun jenengan walik. Nek diwalik beda. Nek diwalik sing penting ngaji niku maknane beda. Lho, nek sing penting ngaji teko keri lah apa-apa, penting berkate padha mbek sing ning ngarep. Lho. Sing penting ngaji pokok aku teko. Jadi kan yo ora enak delok tangga-tangga aku melu. Padahal ora entuk apa. Nek ngaji niku penting, dia tidak akan pernah membiarkan sesaat saja berada di dalam majelis taklim, pikirannya kelingan liyane, atine kelingan liyane, digawa balik terus piye carane aku entuk rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, paham napa dereng? Paham dereng?
Serak koso mes jam 12. Ya toh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Terus Pak. Anta syamsun Anta nurun fawqa nuri Anta sun Anta nuri anta ikasiru ghalli anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hidup niku mung sementara. Dunia itu hanya sebentar. Nggih. Ketika kita memaknai dunia ini adalah tempat kita selama-lamanya, ketika akal kita ini tadi berpikir bahwa dunia ini tempat kita selama-lamanya, maka kita termasuk di dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang akan merugi selama-lamanya. Ketika kita menyatakan bahwa semuanya wong urip mung sepisan, urip mung sedelok, ayo toh berjuang, tapi berjuangnya niku golek senenge donya. Berjuangnya niku ngumpulnya bondo donya, kenikmatan donya. Maka kita telah tertipu dengan nafsu kita. Ya, lihat awake dhewe niki menungso sing asale saka menungso sing sakniki pun mboten enten. Bapak ibu kula sebagian pun sedo. Bapak ibu tesih enten, tapi mbah kakung mbah putri pun sedo. Lah, hidup niku bergantian. Hidup itu bergantian di dalam segala hal. Yang hidup pasti akan mati. Yang belum ada nanti akan dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian pula kebahagiaan dan kesusahan. Itu pun silih berganti. Tidak ada manusia yang di dalam hidupnya selalu bahagia. Mboten enten. Enten mboten wong kok lahir sampai mati kok seneng terus ana apa ora? Ora ono. Nggih. Semanten mugi nggih wong awit lahir sampai mati ora tahu senang, susah terus enten mboten? Mboten enten. Wa may ya'mal mithqala dzarratin
gitu. Jadi kabeh ana balesane saking Allah Subhanahu wa taala, mboten usah kuwatir. Nek ngaji terus, lah terus mau golek duite kapan tat lho. Mboten usah kuwatir. Wong ngaji niku wis katut, golek duite wis katut. Jenengan tak critani niki. Niki cara wong kuno, makane wong kuno niku wau uripe seneng. Wong kuno omahe elek. Omahe elek, kerjaane ora tetep ora jelas. Ning wani mana akeh. Lho, nggih napa nggih? Wong saiki cetha pegawai bank. Cetha pegawai negeri, wani mana akeh. Ora wani. Gitu, mergo napa? Ora kenal Gustine. Lho. Wong biyen niku makane kula niki wae sanjang, ya Allah, wong biyen niku nikmate luar biasa. Mergo napa? Wong biyen niku kenal kalih Allah Subhanahu wa taala. Wong biyen niku uripe adem, ayem, tentrem. Mergo napa mawon yang dia alami di dalam kehidupannya, rumah tangganya, dia yakin niki seizin Allah Subhanahu wa taala. Sakniki ora. Kabeh pikir dhewe Gusti Allah keri. Gitu. Sing dadi bapak ora mung dadi bapak. Bapak zaman sakniki iki ora mung dadi bapak. Yo dadi bapak, yo dadi Tuhan kanggo anake. Artinya napa? Kaya-kaya nek rak nurut aku ora dadi apa-apa lho. Kene ora tak usahake ngene, lho Gusti Allah keri. Gusti Allah gak tahu diikutkan. Orang tua kita zaman dulu setiap malam dia menembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong biyen durung kenal tahajud. Nggih wong majelis taklim durung akeh. Ustad yo durung akeh. Nggih wong biyen manembah, nek bengi manembah tengok-tengok Gusti pripun niki jenengan titipi kula anak, gitu jenengan titipi bojo, mosok jenengan mboten titipi duit. Lho, cara gampange ngoten. Gitu. Jenengan titipi anak telu, papat, sak bojone sisan, sak ibuke mosok jenengan mboten titipi duit Gusti. Niki mengke ngenjang kula maem napa. Nyuwun berharap kali Allah Subhanahu wa taala. Makane subhanallah, lah mbok bapak niki gak iso nyukupi anake. Gak iso nyenengno kebutuhane anak bojone ning tetep do wedi lho bapake iki anak-anak sak bojone niki ngerti pake tok wis ora ono sing wani kurang ajar. Wis wedi kabeh. Bapak biyen kok watuk ngono. Wanteng kabeh wis. Padahal Pak Nira iso nyukupi. Pak saiki, wah nyukupi segalane. HP anyar tukokke. Pakaian anyar, gitu, sing pesen ning Shopee bojone engko sing kon bayar bapake. Kok do guyu kabeh jenengan ngalami ngono, jenengan ngalami. Mesakake men ya Allah. Sing pesen sing wedok pesan paketan teko, bapake digegeri, "Pak, iki lho paketan, Pak." Sampai mumet bapake iki mau sedina bayar paketan ping pindho, sedina bayar paketan ping pindho ya Allah. Wis nyukupi. Nggih, merjuangke susah payah goleke duit nyukupi, isik diseneni terus kadang kala ki, Mas. Gitu, isik diseneni terus. Lah makane napa niki kelangan jati diri, kelangan napa? Kelangan Allah Subhanahu wa taala. Mergo teng omah niki wau boten enten keberkahan. Nah, makane nek kepengin urip niki wau seneng, adem, ayem, tentrem, rumah tanggane sakinah, mawaddah, warahmah. Anak-anak niki dadi anak-anak sing saleh salehah, dzurriyyatan thayyibah fid-dini wad dunya wal akhirah. Kula paringi jenengan telu kuncine urip seneng. Nggih, catet-catet. Pulpene ndi karo kertase. Nggih, catet. Telu. Siji napa? Jenengan eling-elingo. Jenengan eling-elingo piye keadaan hubungan panjenengan marang Gusti Allah. Jenengan tengok-tengok ki engko balik bareng ngaji karo Ustaz Yunus niki wau teng omah tengok-tengok aku mbek Gusti Allah ki piye ya. Nyedake nek pas susah tok engko ki Gusti ya Allah apa selalu marang Gusti Allah. Dieling-eling. Piye hubunganku marang Allah Subhanahu wa taala.
Piye aku nglaksanakake salat. Salatku ki wis tak jaga tenan apa durung? Wis ngepenke, wis merhatekno salat napa gampangno salate? Napa luweh enggak luweh napa luweh merhatekno kepentingan-kepentingan donya? Niku jenengan koreksi. Seberapa baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Sudahkah kita melaksanakan perintahnya Allah? Lho wong biyen niki wong biyen. Balik wong biyen terus kula pokoke senengane kula wong biyen. Soalnya aku ya lahir saka wong biyen. Lamun nek jenengan lahir saka ndi kan aku ora ngerti. Nah aku anake wong biyen. Jenengan anake wong kapan? Wong biyen juga berarti padha. Tak kira nek anake wong sesuk lah berarti ngene. Wong biyen niku ya Allah nek ngajari anake, "Le, aja pengen napa sing diduweni wong liya. Weke wong le." Lho. Sampai anak-anak niku wau nek delok tanggane duwe dolanan anyar, panganan enak, niku anak-anake dhewe ora wani nggegeri wong tuane ping deloki. Tok niki wau subhanallah. Nggih, mergo napa? Bocah niki ngerti nek wong tuane ora kuat. Bocah saiki kono nggawa apa? Wah, langsung roke make dituarik. Pokoke kudu tukake, kudu ditukoki. Gitu. Lah mergo napa atine gak tau dijak prihatin. Atine gak tahu dijak kenal marang Gusti Allah. Nggih, makane dandani hubungane karo Allah Subhanahu wa taala. Carane piye? Tegakkan perintah Allah taala teng jero omah. Salat niku jenengan jaga. Aja wedi nggugah bojone nek durung salat. Aja wedi nggugahi anak-anake nek durung nglakoni salat. Aja wedi TV pateni cetet wayahe azan nang wayahe azan ayo salat. Aja wedi. Sampeyan biyen muni magrib surup, wah ora ana bocah keluyuran. Gitu. Saiki aja meneh kok bocahe sak bapake durung balik saiki magrib. Ngene apa nggih? Sak pakne durung balik sisan, kok mbokne ya ngono ki mau mbok arisan, mbok blonjo, lepak mbek mbokne ra ono kok ning omah ya anake saya-saya meneh. Gitu. Lah niki ditata didandani, monggo mumpung sedelok niki balik teng dalane wong-wong sing saleh, balik teng dalane wong tuwa-tuwane dhewe biyen sing kenal karo Allah Subhanahu wa taala. Ampun ninggal dalane wong-wong sing saleh. Jenengan kena urip teng zaman sakniki. Nggih, urip teng zaman sakniki, golek ilmu kaya zaman sakniki, ning jenengan ampun ninggal atine aja digawa teng zaman sakniki. Atine tetep kudu marang Allah Subhanahu wa taala, nerimo, syukur, sabar dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, siji napa dandani hubungane kalih Allah Subhanahu wa taala. Aja wedi negakake hukume Gusti Allah teng jero ngomah. Anak wedok kok arep metu kok ngomah, aurate tutup. Aja ngeler aurat. Aja ngumbar aurat. Tutup. Mergo napa? Semua yang dilarang Allah Subhanahu wa taala menghilangkan keberkahan dari dalam rumah kita. Menghilangkan kenikmatan yang ada di dalam rumah kita. Kenapa? Karena ada satu penghuni rumah kita yang berada di dalam pandangan murka Allah Subhanahu wa taala. Yang nomor loro. Yang nomor loro, dandani hubungan kita dengan kedua orang tua kita. Nggih, sing sik do duwe wong tuwa. Nggih. Dandani hubungane karo wong tuane. Mergo wong tuwa niku Gusti sing katon. Mergo ridhone Gusti Allah niku tergantung karo ridhone wong tuwa. Lho Ustaz, saya sudah punya istri, ora masalah. Ketika kau punya istri, tetap muliakan orang tuamu. Berapa banyak suami yang lupa, berapa banyak suami yang lalai. Ketika dia punya istri, dia punya anak, dia selalu menomorsatukan istrinya, membahagiakan anak-anaknya, mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, sehingga melupakan kewajiban kepada kedua orang tuanya. Akhirnya apa? Birru aba'akum tabirrukum abna'akum. Mergo kowe gak bekti karo wong tuamu, akhirnya anak-anakmu yo gak bekti karo awakmu.
Mergo kowe gak pinter karo wong tuamu, akhirnya kowe diuji Allah Ta'ala lewat anak-anakmu. Nomor loro. Banyak azabnya Allah saat ini turun ke bumi, penyebab utamanya ukukul walidain. Mergo durhakane anak karo wong tua. Nek ngaji Masya Allah, sholat subhanallah, mun kabeh panggonan pelosok pun dimawon ana musola, ana masjid, ana langgar, majelis taklim TPQ luar biasa. Neng mulai luntur ketak kemuliaan orang tua kepada anaknya. Mulai luntur makna birrul walidain. Wong biyen bapake muni orang muni takon lah kok enten apa to Pak, ora ono. B rampung. Nggih. Jadi perbaiki terus hubungan kita dengan kedua orang tua kita, utamanya yang masih hidup. Kalau orang tua kita satu kota sama kita, jangan sampai lebih dari 1 minggu kita tidak nyium tangan orang tua kita. Kalau orang tua kita cuma satu kelurahan sama kita, satu kampung sama kita, jangan sampai hidung ini tidak nyium tangan orang tua kita dalam 1 hari. Jangan. Usahakan setiap hari nyium tangan orang tuanya. Usahakan kalau masih satu kota seminggu sekali nyium tangan orang tuanya. Kenapa? Keridhaan Allah Subhanahu wa taala berada di keridhaan kedua orang tua kita. Dikatakan Rasul sallallahu alaihi wasallam, man sabaha bi ridha'il walidain, sapa wong sing esuk-esuk ki entuk ridhone wong tuane. Tangi esuk meh mangkat kerja, wis duwe anak di bojo omahe wis beda karo wong tuane. Oh kerja jam 09.00, aku tak mangkat gasi 7:30, mampir nang omahe ibuke dhisik. Mampir nyambung tangane ibu-ibu pangestune dongane nggih Bu, lunga bleng mangkat. Niku Rasulullah sing dawuh mboten kula. Man sabaha bi ridha'il walidain, sapa wong sing esuk-esuk ki mau entuk ridhone wong tuane, ki mau mangkat meh keserempet, ki mau mangkat meh ketabrak, ki mau ning kantor meh dihapusi wong, ki mau ning niku kabeh ilang kabeh mergo ridhone wong tuane. Tapi kita tidak mau mencari hal yang luar biasa. Kita lebih mengandalkan akal, pikiran, kepandaian kita sendiri. Utamakan orang tua kita. Cari keridhaan orang tua kita. Muliakan mereka. Semuanya nanti dibikin mudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang tua kita ada di alam kubur, pripun tat, pun kasep tat, ibu kula pun teng kubur, bapak kula pun teng kubur, tidak ada kasepnya. Doakan orang tua kita setiap saat. Setiap saat, jangan nunggu waktu sholat. Jangan nunggu waktu sholat. Saat kita jalan, kita mau beli sesuatu, beli pakaian, beli makanan, beli sepeda, beli HP, ingat, ya Allah, imbian aku ora dipinterke wong tuaku, apa iso aku golek duit apa mungkin aku tuku HP. Ya Allah, imbian aku ora disekolahke wong tuaku, ora dididik wong tuaku, dibayari wong tuaku, apa mungkin aku duwe rezeki, duwe omah, duwe mobil, duwe nikmat kaya ngene. Semuanya tidak akan pernah kita peroleh. Semuanya karena doa dan perjuangan orang tua kita. Ingat-ingat mereka. Hidupkan mereka di dalam hati kita. Hidupkan mereka di dalam kehidupan kita. Supaya tidak terlepas kita daripada apa, selalu berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kedua orang tua kita juga ridho kepada kita. Yang terakhir, jalin hubungan ukhuwah Islamiyah. Perhatikan saudara-saudara kita. Terutama saudara-saudara yang masih berhubungan darah dengan kita. Memang berhubungan rahim dengan kita. Yang kedua, orang-orang yang memang dekat sama kita. Tetangga kanan kiri, jamaah majelis taklim, orang-orang yang selalu berinteraksi dengan kita. Jadikan kita setidak-tidaknya, kalau tidak mampu memberi manfaat buat saudara kita, tidak mampu membahagiakan saudara kita, setidaknya kita tidak menimbulkan masalah buat saudara kita. Setidak-tidaknya kita bisa menyenangkan lewat senyum. Setidaknya kita bisa membantu lewat pertemuan-pertemuan yang di dalam pertemuan itu ada hikmah, ada manfaat daripada pertemuan kita di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua yang hadir di dalam majlis ini mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan tidak pulang kita dari majlis ini kecuali dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak keluar kita, tidak pulang ke rumah kita kecuali semua hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hajat dunia bil maisarah wa hajatul akhirah
maghfirah, dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Mari sekali lagi iki wis kesel baru ngawakmu nang. Durung toh? Ya ditabuhi pisan. Tabuhi pisan kasih daya apa biasanya? Nah, ayo, Mas. Insyaallah. Monggo, monggo. Salli ala Muhammad. Sallu Kesana cukup dulu lah, geser. Keluarnya apa shopping? Ya. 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 Alhamdulillah. Ya sakderenge kula tutup donga tak kei crita jenengan. Nggih. Kula critani jenengan ning niki mboten crita asal cerita niki cerita tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nggih. Ikhwan rahimakumullah, Nabi Muhammad niku satu-satunya hamba Allah Subhanahu wa taala yang mencintai umatnya melebihi kecintaannya kepada dirinya sendiri.
Makanya tadi dikatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya. Bahkan dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri lewat lesan beliau, beliau mengatakan, aku mencintai umatku. Aku mencintai umatku melebihi kecintaan seorang ibu kepada anak-anaknya. Ya. Kecintaannya Nabi Muhammad kepada kita lebih daripada kecintaan seorang ibu kepada anaknya. Kita baru lihat ibu cinta sama anaknya, niku jenengan duwe bayi. Masya Allah, niku lambuk nek bayi ini, niku cerita, nek delalah kok rewel, awake panas, niku jenengan lambuk loyo, kesel, awake pun ngetok-ngetok, niki nek kepengene bayi niki kok turune kudu digendong, kira-kira tetep jenengan gendong mboten? Salehke nangis, kok melih. Niku cintane ibu kepada anaknya. Makanya Nabi Muhammad sendiri juga melebihkan kedudukan ibu daripada bapaknya. Ya. Datang seorang laki-laki menghadap kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Laki-laki ini tanya, ya Rasulullah, siapakah manusia yang harus aku muliakan ya Rasulullah? Apa jawab Rasulullah? Ummuka, ibumu. Laki-laki ini tanya lagi, summa man ya Rasulullah. Kemudian siapa ya Rasulullah? Jawab Rasulullah, ummuka, ibumu. 2 kali Rasulullah jawab ummuka. Laki-laki ini tanya lagi, summa man ya Rasulullah. Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Rasulullah kembali jawab, ummuka, ibumu. 3 kali Rasulullah jawab ummuka, ummuka, ummuka. Baru pertanyaan keempat laki-laki ini, summa man, Rasulullah katakan abuka, bapakmu. Ya. Sedemikian hebat Rasulullah mengisahkan bahwa ibu itu mencintai anaknya, tapi masih kalah dengan kecintaan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya. Setiap malam Rasulullah menangis sujud di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut nama kita ummuka, nama kita ummati, ummati, ummati. Rasulullah sujud di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala yang diperjuangkan Rasulullah umatnya. Bagaimana kelak umatnya akhir zaman yang umurnya pendek, tenaganya lemah, ibadahnya sedikit, maksiatnya banyak, dosanya banyak. Bagaimana nanti keadaan umatku di akhir zaman? Ya Allah, yang sampai 80 tahun jarang umurnya sekarang. Sampai 80 tahun tidak ibadah. Ya. Umurnya panjang, 70 tahun, tidak ibadah. Na'udzubillah. Sehat, tapi tidak taat kepada Allah. Maka dosanya tambah banyak. Rasulullah berpikir, bagaimana kalau umatku yang dipanjangkan umurnya, sehat, afiat, tapi banyak maksiatnya, diberikan rezeki oleh Allah, demikian banyak nikmat yang dia terima, tapi tidak taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jalan satu-satunya cuma satu, apa? Kenali Nabi Muhammad, kenali baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu satu jalan yang paling mudah buat kita. Ketika kita mengenal Nabi Muhammad, mencintai Nabi Muhammad, maka cinta ini akan menjadi motor buat kita untuk apa? Meninggalkan maksiat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa? Cinta kepada Rasulullah akan menjadi motor buat diri kita untuk memperbaiki ibadah kita. Coba lihat. Sholat kita ini sudah berapa puluh tahun kita lakukan. Sholat terus. Tapi sholatnya terus. Maksiatnya terus. Sholatnya terus. Kurang ajar sama orang tua. Terus. Sholatnya terus. Berani sama suaminya. Terus. Kenapa? Tidak kenal apa yang dicontohkan Nabi Muhammad SAW. Tidak tahu apa yang dibawa baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi yang terakhir saya sampaikan, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, khiyarukum li ahli. Nabi Muhammad menyatakan yang terbaik di antara kalian, yang terbaik di antara kita. Apa kata Nabi Muhammad? Yang paling baik kepada keluarganya, yang paling kasih sayang kepada keluarganya, yang paling perhatian kepada keluarganya. Tapi dalam urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan cuma takut anak kita
perutnya lapar. Jangan cuma takut anak kita tidak berpakaian yang mahal. Jangan cuma takut anak kita tidak sekolah di pendidikan yang ternama. Tapi takut sama Allah Subhanahu wa taala ketika anak kita tidak menjalankan sholat. Takut sama Allah Subhanahu wa taala ketika anak-anak perempuan kita mengumbar, membuka auratnya. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala ketika anak-anak kita tidak sholat, tidak bisa membaca Al-Quran. Mudah-mudahan kita semuanya termasuk umatnya Nabi Muhammad SAW yang akhir zaman, yang mendapatkan pandangan Allah Subhanahu wa taala, pandangan rahmat Allah, pandangan kasih sayang Allah, pandangan nadrah daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita mampu memperbaiki ibadah kita, memperbaiki salat kita, memperbaiki hubungan kita dengan kedua orang tua kita, memperbaiki segala macam amaliyah kita sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Sareng-sareng maos Rabbi ghfirli ping 7. Nggih, tungake wong tuane. Dieling-eling wong tuane sing pun sedo jenengan tungake. Mudah-mudahan diampuni dosane, diterima amal ibadah. Nggih, sing tesih urip teng alam donya jenengan perbaiki hubungane. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, sayangilah kedua orang tua kami ya Allah. Bahagiakan mereka ya Allah. Cintai mereka ya Arhamar Rahimin, sebagaimana mereka mencintai kami ya Allah, sebagaimana mereka menginginkan kebahagiaan buat kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, orang tua kami yang telah meninggal ya Allah, yang ada di alam kubur ya Arhamar Rahimin, bahagiakan mereka di alam kubur ya Allah. Bahagiakan mereka ya Allah di alam kubur ya Allah. Luaskan kuburnya ya Allah, terangkan kuburnya ya Rabb, ampuni dosa-dosanya ya Allah. Ya Rabb, bahagiakan mereka ya Allah dengan anak-anak yang saleh salehah ya Allah. Gembirakan mereka ya Allah dengan qiraatul Quran ya Allah daripada anak-anak keturunan mereka ya Allah. Ya Rabb, gembirakan mereka di alam kubur ya Rabb dengan sedekah anak-anak dan keturunan mereka ya Arhamar Rahimin, sehingga kau jadikan kami ya Allah anak-anak yang saleh salehah ya Allah. Kau jadikan kami ya Allah dzurriyyatan thayyibah ya Allah ya Arhamar Rahimin. Ya Rabb, orang tua kami yang masih hidup ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, panjangkan umurnya fi sihah wal afiyah bi taatik wa rasulih ya Allah. Panjang umur ya Allah, sehat afiah ya Allah, dan taat kepadamu ya Arhamar Rahimin. Kami yakin ya Allah, di saat mereka terbangun di malam hari ya Allah, mereka sujud kepadamu ya Allah, mereka memohon kepadamu ya Rabb. Kami yakin ya Allah, yang mereka mohonkan dalam hajatnya ya Allah adalah kami anak-anaknya ya Allah. Yang mereka sebut ya Rabb di dalam doanya ya Allah, nama kami ya Allah, nama anak-anaknya ya Allah, kebahagiaan kami ya Arhamar Rahimin. Maka malam hari ini kami mohon kepadamu ya Rabb, gembirakan mereka ya Allah di masa tua mereka ya Allah, dengan lazzatul ibadah ya Rabb, dengan nikmatnya ibadah kepadamu ya Allah, dengan nikmatnya berzikir menyebut namamu ya Rabb. Dan kami mohon ya Allah, kalau apabila kau ambil ya Rabb, ambil mereka bi husnul khatimah, bi husnul khatimah, bi husnul khatimah, bi syafaah min khairil bariyah. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Allahumma ya muyassir kull asir wa ya jabir kull kasir wa ya sahiba kull farid wa ya mughniya kull fakir wa ya muqawwiya kull dhaif wa ya ma'mana kull makhif. Yassir alaina kull asir fa taysirul asir wa alayka yasir. Ya Rabb, yang dalam keadaan sakit ya Allah, sembuhkan penyakitnya ya Allah.
Yang dalam kesempitan rezeki, ya Allah, lapangkan rezekinya, ya Allah, dengan rezeki yang halal, yang barakah, yang manfaat, ya Allah, fid dini wad dunya wal akhirah. Ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Sirril Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Siratal ladzina. Mudah-mudahan manfaat, kurang luwih kula nyuwun ngapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.